SMS gak balesi yen tak telepon malah tak pateni mangkel aku mangkel yen kebathok seliramu bakal tak jiwel lali janjine jancane kowe neng ngendi ati gosok jono kowe malah dolan karo priya liya ayo yo telepon malah tak pateni mangkel aku mangkel yen kebathok awakmu bakal tak jiwel lali janjine jarene alesane sapa wong sing ora gelo tondo kadung dandan kowe ora teko aku rek penak men ngene ya iya iki janjane aku nang endi